Sekar Dandang Gula Sasmito, Pedian saking Serat Wulangreh Yasan Dalem Sinuwun Pakubono Kaping Sekawan. Sasmitane ngaure puniki mapane wo yen tan weruha tan jumeneng ing uripe akeh kang ngaku pangrasane pan wus udani tur durung uruh ing rasa rasa kang satu rasane rasa punika upayanen karapon sampurneng tiri ing kauripan